dodolan barange Broto iki luar biasa. Wah, batine akeh. Wis wong Broto iki wong goblok ya. Karo pasaran. Dadi ya dhewe ngunggane yo. Sisane ya awake dhewe. Ijen. Untuk peda. Berat-berat meneh. Oke. Wes. Lumayan. Tak nggo koyak-koyak. Nah, iki dhewe. Please. Enak rokok. Oh, enak kebrot. Enak, rokok kok dulu gak jeneng enak. Lu gak kenal dia betul. Oh, ini kebacut karo kanca wis. Roh dhewe niki kerja melok aku. Ya. Tak jeli tolong tak kon ngedole motor. Ya. Jarine payumu cuma 5.000. Heeh. Lah selamat sing nuku. Ya. Jarine montore payu 7,5. Sing 2,5 kok ndi? Iku menjadi upah lelah. Upah ya pancen wis jujur. Brot, iki payu 7,5, tak kekno awakmu 5 juta, sing 2,5 tak gawe aku. Ngomong ngono kan yo enak. Ora kok omong, "Brot, iki payu cuma 5 juta, aku njaluk persenane 500." Ya kayak kenemenan nek karo kanca. Broker, broker. Broker apa ya semaklar lambune ngambil lamis wae semaklar ngono kuwi. Lah, broker itu susah, bro. Saya jangan maklar, aku mau dipadane maklar. Loh, broker itu mengusahakan supaya pembeli itu yang tidak mau membeli menjadi membeli. Bos, kantor itu duit kaya ngene. Loh, lah seperti agama 5.000. Niku 5.000 balik. Ya ora ngono butuh kuwi asline 10 juta. Lah 10 juta mbok dol 5.000 lho. Tapi aku ora jujur ngomongnya jare payune cuma 5.000. Selamat sing nuku payu 7,5. Nemenan nakmu karo kanca wis. Kowe kok mbok rewel ae, brot rumah aku. Kowe didolne barangmu. Wis payu dhuwit mbok tampani. Kok cek cerewet ta ya lho broker soro-sorone wong. Terus maksudmu? Yo wis to. Kowe pengen golek wong sing gak rewel. Iya yo wong gak rewel kaya contohnya awakmu ngene gak rewel gak usah protes dodol sampe sakmene mbok badhe pira pati pira ya mbok pepen ngono kuwi karo aku. Iki nek bisnisan. Sing jelas badine akeh. Akeh brot. Terus engko sing duwe yo gak rewel. Iya brot. Awakmu iso nyekel dhuwit. Cocok ambakku brot. Gelem. Brot. Gelem ora? Gelem aku. Intine, kamu ngerti tanah kowe. Iya, kan. Iya. Dolne tanah kuburan ning kono. Dadi wingko ya sing duwe ya mayite iki ya ora rewel, batimu iki yo do sak akeh-akeh ya iso. Enak. Kok untungane siji. Matimu iso melet.